al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa wa anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala kullu amali bani adam yudha'afu kullu amali bani adam utawi sakabehane amale menungso utawi sakabehane amale anak Adam atau menungso yudha'afu iku den dobel-dobelaken al hasanatu utawi kebagusan siji al hasanatu utawi kebagusan siji asyru amsalihha iku 10 pira-pira pepadane al hasanah. Al hasanatu utawi kebagusan siji asyru amsalihha iku 10 pira-pira pepadane al hasanah ila sab'i mi'ati dhilfin maring 700 apa niku lek makna iki maring 700 dobelan wonten mawon pokoke sampean paham niku maknanya niku artinya lipat ganda jadi didobel-dobel. Qala Allahu azza wa jalla illa shauma kejaba poso fa innahu sak temene poso fa innahu mongko sak temene as-shaum li iku tetep kaduwe ingsun wa ana utawi ingsun ajzi iku bakal bales sapa ingsun ing bihi kelawan as-shaum yada'u ninggal sapa as-shaim yada'u ninggal sapa shaim syahwatahu ing kepinginane shaim ing syahwate shaim wa ta'amahu lan panganane shaim min ajli krana saking arahe ingsun. Qala Allahu azza wa jalla inna shauma kejaba basa fa innahu mongko sadane shaum li ku tetep kaduwe ingsun wa ana utawi ingsun ajzi iku bakal bales sapa ingsun ing bihi kelawan shaum yada'u ninggal sapa shaim syahwatahu ing syahwate shaim wa ta'amahu ing panganane shaim min ajali krana saking arahe ingsun. Maqala lan dawuh sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ing lafaz inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan inna fil jannati sak temene iku tetep ing dalem swarga baban utawi lawang yuqalu kang den ucapaken lahu maring albabu ar-rayyan apa aran rayyan yadkhulu malbu minhu saking albabu as-shaimuna apa sapa wong kang padha poso yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat la yadkhulu ora mampu mau ing dalem sertane as-shaimin ahadun sapa wong siji ghairuhum kang saliyane as-shaimun as-shaimin lan as-shaimun yuqalu dawu apa sing didhawuhna aina as-shaimuna fa yadkhuluna minhu aina iku tetep ing dalem pundi as-shaimuna utawi wong kang poso fayadkhuluna mongko padha mlebu sapa as-shaimun minhu saking
Fa idza takhala mongkon nalikane mlebu akhiruhum sapa wong kang sekarine as-shaimin ughliqa mongko ditutup apa albabu. Falam yadkhul mongko ora mlebu minhu saking albabu ahdun sapa wong siji. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh kullu amali bani Adam yudha'afu. Semua amal-amalnya anak Adam, semua amal-amalnya manusia iku didobel-dobelno ketika waktu berpuasa. Al-hasanatu asyru amsalha ila sab'i mi'ati dhifin. Satu kebaikan itu diganjar 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Umpama iku ketok motor menungso kok gak rebutan. Iki napa mboten? Berhubung ora ketok dadi menungso iku kadang ngremehno. Padahal Kanjeng Nabi pun dawuh kados ngoten, satu kebaikan aja dibalas sama Allah itu 10 kali lipat sampai 700 kali lipat ketika sampean itu berpuasa. Tapi kadang masih ada orang-orang yang meremehkan tentang puasa. Qala Allah azza wa jalla, Allah juga berfirman illas shauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, kecuali berpuasa. Karena berpuasa itu hanya untukku, maka aku yang akan membalasnya sendiri. Yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Karena kenapa sampai Allah dawuh ngoten? Karena orang yang berpuasa itu telah meninggalkan makannya dan mengabaikan syahwatnya demi Allah, demi aku. Dan terus Allah. Kadang itu masih ada orang yang meninggalkan makan tapi masih syahwat. Seperti contohnya anak-anak muda niku arek nom-nom sing terlanjur, bukan terlanjur, sing gak ngerti, gak patek ngerti nang hukum agama. Arek nom-nom di jowo niku pacaran-pacaran kule pas waya Ramadan. Engko aku gak gak ketemu sampean maneh. Aku gak nyeluk sayang maneh, nyeluk apa, Bro? Tapi tetep WA, tapi tetep sing ngomong I miss you. Sing ngomong I love you. Percuma. Padahal sudah diterangkan ketika berpuasa sampean itu jangan sampai berkata-kata yang kotor, dan juga jangan sampai sampean itu berkata-kata yang mengandung syahwat. Sampean arek wedok ngomong nang arek lanang koyo ngono iku, I love you masih. Ya arek lanang iki syahwat padahal dalam keadaan berpuasa. Tetap saja itu sampean padha karo goro poso iku. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Nabi juga pernah dawuh, inna fil jannati baban, sesungguhnya di dalam surga itu ada pintu yang namanya ar-rayyan, yuqalu lahu ar-rayyan. Yadkhulu minhu as-shaimuna yaumal qiyamah, dan nanti ketika kiamat datang maka orang-orang yang berpuasa itu masuk ke dalam pintu yang namanya ar-rayyan. La yadkhulu ma'ahum ahadun ghairuhum. Dan tidak ada yang masuk bersama mereka kecuali yang berpuasa. Hanya orang-orang yang berpuasa saja yang bisa masuk ke dalam pintu surga yang bernama ar-rayyan. Ini ahli-ahli saum biasanya sih masuk ke pintu surga. Yuqalu
dikatakan aina shaimuna, mana orang yang berpuasa, mana orang-orang yang berpuasa. Fa yadkhuluna minhu, mlebu nang lawang royan, mlebu sing poso-poso mlebu, sing gak poso ora usah melo-melo. Semeneng ndek kono ae tak golekno liyane. Fa iza dakhala akhiruhum ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Maka ketika dari salah satu orang umang sing kate mlebu nang pintu royan, hanya satu orang yang terakhir mau masuk, sudah masuk orang terakhir, falam yadkhul minhu ahadun, maka sudah tidak ada lagi orang yang masuk pintu yang namanya pintu ar-rayyan. Wa fi riwayatin, aniku tetep ing dalam riwayat, inna satemeni fil jannati iku tetep ing dalam swarga, baban utawi lawang. Wa fi riwayatin iku tetep ing dalam riwayat utawi lafaz inna fil jannati baban yud'a ar-rayyana. Baban utawi lawang yud'a kang den undang apa al-babu ar-rayyana ing aran ar-rayyan. Yud'a den undang lahu maring al-babu as-shaimuna sapa wong kang padha poso. Man utawi sapane wong kana iku ana sapa man minas shaimina iku saking wong kang poso, dakhala mongko mlebu sapa man hu ing albaba. Waman utawi sapane wong dakhala iku lamun mlebu, iku mlebu sapa man hu ing albabu, lam yazma mongko ora ngelak sapa man abadan ing dalam selawase. Di dalam riwayat lain dikatakan di surga ada yang namanya pintu ar-rayyan, yang dimana nanti ketika hari kiamat diserukan hanya untuk orang-orang yang berpuasa. Jadi wong sing poso iku mung diundang oleh pangeran, kali Gusti Allah, diutus mlebet pintu surga yang namanya ar-rayyan. Yud'a lahu as-shaimuna, diserukan bagi orang-orang yang berpuasa. Man kana minas shaimina takhalahu, barang siapa yang berpuasa maka dia akan masuk, otomatis masuk ke dalam pintu ar-rayyan. Wa man dakhalahu lam yazma abadan, dan dia tidak akan bekal, dan dia kalau sudah masuk ke pintu ar-rayyan tidak akan pernah merasakan haus selama-lamanya. Wa qala lan dawuh sinten Nabi alaihi salam ing lafaz innas shaima tusolli alaihi al malaikatu idza ukila indahu hatta yafrahu. Innas shaima satemene wong kang poso tusolli iku nyuwunaken ngapura alaihi atas as-shaim al malaikatu sapa malaikat idza ukila ing dalem nalikane den gawe mangan. Indahu apa ing dalam sandinge as-shaim hatta yafrahu sehingga padha rampung al-akiluna. Inna shaima satemene wong kang poso tusolli iku nyuwunaken ngapura alaihi ing atase as-shaim al malaikatu sapa malaikat ida ukila ing dalem nalikane den gawe mangan indahu apa indahu ing dalem sandinge as-shaim hatta yafrahu sehingga padha rampung sapa al-akiluna. Nabi
Nabi juga pernah dawuh innas shaima tusalli alaihi malaika idza ukila indahu hatta yufahu. Sesungguhnya orang-orang yang berpuasa, jika di sampingnya itu ada orang makan, dan orang yang berpuasa itu tadi ngempet sampai ngiler-ngiler, tapi ditahan orang sampai melok-melok mangan, hatta yafrahu, sehingga orang yang makan itu sampai selesai itu sama tungguhi. Nah, jadi nek sampean kepingin dijalukna sepuro malaikat-malaikat nek pas poso, nek pas ono wong mangan, sampean dalam keadaan poso tunggu ono. Terus sing mangan iku mang kongon nyenak-nyenakno. Tapi sampean syaratnya kudu ngempet. Dikatakan innas shaima tusalli alaihi al malaikatu idza ukila indahu hatta yafrahu. Sesungguhnya orang yang berpuasa jika di sebelahnya itu ada orang yang makan, hatta yafrahu, sampai dia makannya itu selesai, sama malaikat akan dimintakan ampun kepada Allah. Dijalukno sepuro malaikat itu memang sampean. Ini dalam keadaannya tidak sengaja, bukan yang disengaja. Lek disengaja, bagaimana konsekuensinya gimana gak tahu. Amma taftihu abwabil jannati, anapun utawi den bukae pira-pira lawangi surga. Amma taftihu abwabil jannati, anapun utawi den bukae pira-pira lawangi swarga. Fa ibaratun mongko iku tetembungan antaktsirit taati, saking ngakeh-ngakehaken pira-pira taat, al mujibati kang nyebabaken li fathi abwabil jinani, maring den bukae pira-pira lawangi pira-pira swarga. Wa tahliqu abwabin nari, utawi den tutupe pira-pira lawangi neraka, ibaratun iku tetembungan, iku ibarat an qillatil ma'asi, saking sedithike pira-pira maksiat, al mujibati kang nyebabaken li ighlaqi abwabin nirani, maring den tutupe pira-pira lawange pira-pira neraka. Wa tasfidus syayatini, utawi den gune pira-pira setan. Ibaratun iku ibarat an ingkita iwaswasatihim, saking mandeke pengridune setan. Anisa imina, saking pira-pira kang poso. Li annahum, krana sak temene setan, la yatma'una iku ora ngarep-ngarep sapa setan, fi ijabatihim ing dalem oleh nyebadani sapa as-shaib ilal ma'asi, maring pira-pira maksiat. Amma taftihu abwabil jannati fa ibaratun an takthiri taati al mujibati bi fathi abwabil jinani. Yang dimaksud dengan terbukanya pintu-pintu surga itu ibarat ditembungno apa sih pintu-pintu surga itu kok padha dibuka kabeh. Iku diibaratkan antaksiri taati al-mujibati bi fathi abwabil jinani. Jadi sampeyan niku lek wis waya Ramadan kan pintu-pintu lawang surga, pintu-pintu surga itu mah dibuka kabeh lawang-lawang surga. Jadi sampeyan itu harus taksiri taati al-mujibati. Jadi harus kudu ngakeh-ngakehno taat, kudu ngakeh-ngakehno ibadah sing iso nyebabno lawange swarga iku mang dibuka.
Ojo sampai sampean iku mang leha-leha. Banyak kegiatan-kegiatan yang positif ketika dilakukan di bulan Ramadan. Sampeyan ngakeh-ngakeh maca Quran, gelek-gelek nang masjid, itikaf tok nang di masjid masuk apa-apa. Tadi sampeyan teko di masjid, masuk masjid jangan langsung duduk. Nah, kalau mau masuk masjid nggih. Kalau mau masuk masjid, entah sampean itu nanti ke perjalanan kemana, golek pas mampir nang masjid mau sholat. Sampean kalau mau masuk masjid, kalau bisa sholat tahiyatul masjid dulu 2 rakaat. Habis itu lek sampean mek niat kepingin lungguh tok, itikaf tok wis meneng. Itikaf nawaitul itikafa fil masjidi sunatan lillahi ta'ala. Wis ngoten tok lungguh. Mbok sampai meni ya. Lek sampean durung metu kok masjid, ya pancet diitung itikaf. Dikurangi maksiate, lek kepengin lawangi swarga iku mung dibuka. Wa taghliqu abwabin nari. Dan yang dimaksud dengan tertutupnya pintu-pintu neraka itu ibaratun an qillatil ma'asi al-mujibati li akhlaqi abwabin nirani. Maka sampean jangan sampai melakukan maksiat apapun itu yang bisa menyebabkan pintu neraka itu dibuka. Ojo sampai nglakoni maksiat. Jadi wong-wong mriki kan dikatakan titik killatil ma'asi, sedikitnya maksiat yang bisa menyebabkan pintu neraka itu ditutup. Berarti lek sampeyan wis gak nglakoni maksiat ketika berpuasa, wis ditutup pintu neraka iku wis. Wa tasfidu syayatin ibaratun an inqita'i waswasatihim anis sholimin. Yang dimaksud dengan dikrangkengi setan iku ibaratun an inqita'i waswasatihim anis sholimin. Setan iku gak iso bisik-bisiki nang menungso. Anis sholimina niki dikatakan anis sholimina wong sing poso. Wong sing poso kudu anin nasi anis soimina. Kalau anin nasi kan saking menungso. Li annahum la yatma'una fi ijabati ilal ma'asi. Karena mereka itu tidak bisa berharap agar mereka yang berpuasa mengikuti bisikannya atau ajakannya setan. Wa qauluhu azza wa jalla kullu amali bani Adam utawi sekabehane amali anak Adam lahu iku tetep keduwe anak Adam illa siyama kejaba poso fa innahu moko satune asyam li iku tetep keduwe ingsun wa ana utawi ingsun ajazi iku bakal bales sapa ingsun bihi kelawan asyam adhafa nyendiaken sinten Allahu ing asyam ilaihi maring Allah. Idhafata kelawan nyendi tasrifin kang mengko faedah mulyaaken kang faedah mulyaaken wonten mawon. Tasrifin kang faedah muliakan li annahu krana saturune kelakuan la yadkhulu iku ora mlebu ing asyam riyaun apa ya
Riyaun apa riya ikhfaihi krana samare asia. Wali annal ju'a lan krana satemene luwe wal atasya lan ngelak la yutaqarrabu iku ora den gawe ngeparek apa bihima kelawan aljuk wal atasya ila ahadin maring wong siji min mulukil ardi kang saking pira-pira raja ing dalem bumi. Wali annal ju'al krana satemene luwe wal atasya lan ngelak la yutaqarrabu iku ora den gawe ngeparek apa bihima kelawan aljumal atasy ila ahadin maring wong siji min mulukil ardi kang saking pira-pira raja dunya. Wala at-taqarrabu lan ora bisa den gawe ngeparek ilal asnami maring pira-pira berhala. Tentang dawuh Allah yang mengatakan kullu amali bani adam lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Adafahu ilaihi idafata tasyrifin. Allah itu menisbahkan puasa itu dengan suatu kehormatan, karena sesungguhnya puasa itu tidak termasuk riya. Puasa itu bukan termasuk riya. Dan sifatnya puasa itu samar li khafaihi. Wal annal ju'a wal atasya la yutaqarrabu bihima. Sedangkan lapar dan ngelak iku man ora iso digawe nyedekno nang wong. Sampeyan ketika puasa pernah enggak sampeyan punya perasaan ketika berpuasa nduduk-ndudukno lek sampeyan iku poso? Pernah enggak? Pernah apa mboten? Sampeyan ketika puasa, sampeyan ketika puasa punya perasaan sing kepingin duduk-dudukno lek awak sampeyan iku mangko poso. Tahu enggak? Aku koyo gak tahu ngerti wong lek pas poso dhek iku duduk-dudukno poso koyo gak tahu ngerti. Enak banget dimangane poso. Soale wonten makanya temriki dikatakan wali annal ju'a wal atasya la yutaqarrabu bihima ila ahadin. Karena sesungguhnya lapar dan haus itu tidak bisa mendekatkan kepada seseorang min mulukil ardi wala at-taqarrubu ilal asnami, dan juga tidak bisa mendekatkan kepada raja-raja yang ada di dunia dan para berhala. Ka iso wong poso iku sifate samar. Wa qawluhu utawi dawuh Allah Ta'ala nyatane qaul ana ajzi bihi. Gak usah dimaknani niku menerangkan tentang lafal-lafal napa ibarat di depan tadi. Wa in kana lan lamun ana sinten Allah wa ya Allah al-jaziyah iku zat kang bales ala jami'i taati ing atase sekabehane atau sekumpulane pira-pira taat. Ala jami'i taati ing atase sekumpulane pira-pira taat. Wa qauluhu utawi dawuh Nabi asyamu junnatun iku maknahu utawi maknane qauluhu iku as-shaumu utawi shaum. Iki susunan khabar mubtada'nya gak banyak. Qauluhu utawi dawuh Nabi
asyamu junnatun. Mana khabarnya qauluhu? Khabarnya qauluhu yaitu maknahu. Maknahu utawi maknane qauluhu, mana khabarnya khabarnya maknahu yaitu as-sawmu wiqayatun. Jadi susunan khabar mubtada'nya itu ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 susunan mubtada' khabar. Wa qauluhu utawi dawuh Nabi asyamu junnatun. Iku maknahu utawi maknane qauluhu iku as-sawmu utawi poso wiqayatun iku perlindungan min adzabillahi saking siksane Allah. Tentang firman-Nya Allah yang mengatakan ana ajzi bihi, yaitu wa in kana huwa al-jaziya ala jami'i taati. Maknahu ta'dhimu jazaihi. Oh, itu dari di mana gitu? Maknahu iku utawi maknane qauluhu ta'dhimu jazaihi iku ngagungaken pewalesan balasan, membesarkan balasan, membesarkan pahala. Bi annahu kelawan setuhune Allah, huwa ya Allah al-mutawalli iku zat kang nandangi li isdaihi maring bales poso. Maksud dari firman-Nya Allah yang berbunyi ana ajzibihi, yaitu Allah itu zat mempunyai zat sing al-jaziyah ala jami'i taati. Jadi Allah itu akan membalas ketaatan-ketaatan orang-orang yang berpuasa. Maksudnya maknahu ta'dhimu jazaihi, Allah akan membesarkan balasannya, membesarkan pahalanya. Bi annahu al-mutawalli li isdadihi, karena hanya Allah langsung yang mengurus balasan-balasan tersebut, gak lewat perantara malaikat, gak lewat perantara langsung Gusti Allah sing malas. Bi annahu huwa al-mutawalli li isdadihi. Wa qaulu, dan yang dimaksud dengan asyamu junnatun yaitu as-sawmu wiqayatun min adzabillah. Puasa itu bisa menjadi perlindungan dari azabnya Allah. Warrafathu utawi maknane misu fahishul kalami iku jembere omongan. Wasakhabu utawi maknane as-sakhab al-khisamu iku para batu. Yang dimaksud dengan ar-rafath yaitu yang dimaksud dengan misuh iku fahisul kalami. Jadi ketika berpuasa janganlah kalian berkata-kata yang kotor. Ya ora misuh tok, perkataan kotor itu enggak misuh tok. Ya rasa-rasa koyo kaon itu juga termasuk kotor. Rasa-rasa sing elek. Wasakhabu utawi maknane sakhab yaiku al-khisam tukaran, gak oleh tukaran nek perkara sepele tok pas poso-poso moro tukaran karena posone batal. Qauluhu utawi dawuh Nabi nyatane qaul falyakul inni shaimun. Maknahu iku utawi maknane qauluhu, maknahu iku utawi maknane qauluhu annahu iku sak temene as-shaim yudzakiru iku ngelingaken sapa shaim nafsahu ing awak dhewe ne shaim bisaumi kelawan poso. Liyak sifa
sapa as-shaim anil musyabahati saking madani wal muqabalati lan ngimbangi. Adapun maksud dari perkataan inni shaimun, yaitu maknanya yang dimaksud annahu yudakiru nafsahu bisawmi. Makanya kalau orang berpuasa di keterangan sebelumnya kan, kalau sampean itu bertengkar, kalau sampean itu berkata-kata kotor, maka sampean itu diutus ngomong ini shaimun, sesungguhnya saya ini orang yang berpuasa. Maksudnya apa itu? Annahu yudakiru nafsahu bisawmi, agar kalian itu eling, eling sampean iku lek poso, yang syifa anil musyabahati wal muqabalati, agar sampean itu terhindar dari kekeliruan dan pertengkaran. Pasti ada seperti itu, pasti ada ketika berpuasa, ada sengketa, pasti ada. Wa amma qauluhu, anapun utawi dawuh Nabi, la khulufu famis shaimi atyabu indallahi yaumal qiyamah, indallahi yaumal qiyamati min rihil miski. Fa fil kalami iku tetep ing dalem, mongko iku tetep ing dalem dawuh, mengkono-mengkono dawuh. Fafil kalami mongko iku tetep mengkono dawuh, mongko iku tetep ing dalem mengkono dawuh hasbun utawi buang. Hasbun utawi buang. Takdiruhu utawi kira-kirane hasbun iku wala thawabu khulufi famis shaimi atyabu indallahi min rihil miski. Wala thawabu khulufi famis shaimi utawi ganjarane basine tutuke wong kang poso atyabu iku luwih wangi indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah min rihil miski saking tinimbang ambune minyak misik. Di dalam kalimat takhulufu famis shaimi atau yabu ila akhirih tadi ada yang dibuang. Perkiraannya itu seperti ini, wala thawabu khulufi famis shaimi. Jadi maksudnya itu ganjarane wong sing poso, ganjarane wong sing poso sing ababe ambune gak enak. Niku dik sandingi Gusti Allah, dik ngarsane Gusti Allah, sumben diganjar ambune ababe iku mak luwih wangi tinimbang wangine minyak misik. Iku ganjaran yang dimaksud atau yabu indallahi yaumal qiyamah, ketika di hari kiamat nanti ganjarane wong sing ababe badhe, ababe gak enak pas poso diganjar ambek pangeran ababe ambune ngluwih-ngluwihi wangine minyak misik. Wa ammal farhatani, anapun utawi kebungahan loro, fa ahaduma iku utawi salah sijine farhatani li taufiqihi iku pitulungi Allah ing shaim li ikmalil ibadati maring nyempurnaaken ibadah. Wal ukhra utawi kebungahan weneh, utawi kebungahan kang weneh, fali jazaillahi mongko iku krana pewalese Allah idza ajzahu nalikane bales sinten Allah hu ing shaim. Yang dimaksud kan ada keterangan kemarin itu, ada keterangan dua kebahagiaan seorang yang berpuasa.
yaitu dia yang pertama bahagia ketika berbuka, bahagia dengan bukanya. Nanti ketika kiamat, ketika hari kiamat datang, dia itu bangga dengan puasanya. Jadi yang dimaksud seperti itu maksudnya yang pertama yaitu litaufiqihi liikmali ibadati. Dia itu yang pertama bisa menyempurnakan ibadahnya yaitu berpuasa. Yang kedua wal ukhra falijazaillahi idza ajzahu, karena balasan Allah saat dia memberikan balasan. Ketika orang itu berpuasa maksudnya. Wa qauluhu utawi